Para ulama-ulama, para aulia ini ngersane Allah suki. Lah mila kula panjenengan niki nek ndelok ayat niku dong ana khole ulama, ana khole aulia, kok kula panjenengan iki kok ora do gelem melu hormat, kuwi tak anggap ndaftar kekere sampeyan. Ora oleh luberan kok. Nggih napa ten? Adene ulama wis suka kok ditahlilke terus. Ibaratnya wedang nih, gelas nih terus kebak wedangan jogi terus lah meluber mah lalu beran ini ku sing ngalap kulo penjenengan sedoyo nikilah nek kulo penjenengan derek hormat haulipun poro alim ulama, jadi adang-adang luberan berkah songko Allah lantaran Mbah Kiai ingkang dipun hauli niki wah ini masalah haul latini wonten ing akhir-akhir menika anane hal niku di kalangan Islam piyambak terjadi berbeda pendapat. Nek cara kula ora semang digawe paneng. Teko digawe sing kendruh mawon. Wong-wong Islam ki ya ana sing ngandhake nek hal kuwi ora perlu. Ora perlu. Bab wong mati kok ora perlu didongake. Dongakno ora tekan, monggo. Monggo. Ya Pak ya. Ning ana pendapat wong Islam, ora wong mati iki ya perlu didongake, sebab pancen nang alam kubur iki ya isih butuh kirimane wong sing padha urip. Ane kantor monggo. Ora semang kenceng-kenceng. Wong kula niku wis tau nanggroki nalika kula diundang ngaji nang Sleman dalam rangka haul perorangan. Lebar rampung pengajian kula lungguh nang sing kagungan kersa niku terus badhe nyuwun pamit niku kok dipenging mangke riyin Pak Kyai kula dereng marem nek Pak Kyai dereng lenggah sak untawis wonten kebo kula. Wah nggih kula ya gawe lega wong diundang. Sarang kula njagong karo sing kagungan hajat niku. Ana cah nom-noman niku tiga niku mlebet teng griya niku. Terus nek njagong, njagong teng bangku sing ngadepan kali kula. Wong bangkune dawa ngaten. Kula teng mriki lagi lari 6 menit teng ngajan. Niku lek takon niku keras banget. Mbah, nopo badhe matur? Nek cara pemanggihipun simbah ngirim wong mati niku tekan nopo mboten? Niku lek takon ngoten. Lah kula karang wong tuwa lek jawab ya alon. Ya garek delok sing dikirim to Mas. Nek cara penemune aku asal sing dikirim kuwi pancen wong Islam, iki cara penemune aku tekan. Luwih-luwih sing ngirim uga wong Islam, iki penemune aku tekan. Ning nek selajan sing ngirim ki wong Islam, ning wong sing dikirim ki dudu wong Islam, wong kafir iki tetep ora tekan. Kula lek jawab ngoten. Lah ki ambae tak jawab ngoten niku kok malah keras. Mbah, nopo? Nek cara kula Islam atau ora Islam wong mati dikirim ora tekan. Ah kula niki wong tuwa dipancing emosi nih. Wong wis tau nom aku ya iso. Ah kula akhir ngadeg karo ngepel, tekan aku ya ngono. Lah ki ambae ngadeg ora tekan, ngono kok acung-acungan kepel. Sak jerone kondo tekan karo ora tekan ya mbae lek takon jengkel ke meneh Kang. Mbah nopo? Nek pancen ngirim wong mati tekan kula tak njaluk buktine nopo? Njaluk buktine. Ah iki tak pikir iki bocah iki waras apa ora. Wong ganjaran iki barang gaib ora iso didelok nganggo mata kok arep njaluk dibuktekke. Krana lek takon mboten genah kula lek jawab ora genah. Kowe kepengin weruh buktine? Nggih, mati yo aku. Monggo nek kowe mati tak kirim kok ora tekan kowe bali nemoni aku ya muni ngono. Akhire ki mbak niku lek lunga kok ora pamit to. Teko lunga mboten pamit. Ha iki.
Sebab napa gambar ini kulik takon niku nganggo emosi. Ora krana Gusti Allah, ora lillahi ta'ala. Wong takon iki nek krana Allah mestine kudune kepingine arep ngerti lak ngoten lho nggih. Lah nek takon wong pancen ngewoh-ewoh. Jonge arek ngalahke ning ora iso anjir malah kalah ya bali ora pamit. Iki. Dadi nek cara pemanggih kula ngehali wong mati niku masal manut petunjuke Kanjeng Nabi tetep tekan. Bab Kanjeng Nabi paring himbauan irhamu mautakum. Niku hadise sahih. Ana orang ngandel dibuka nang kitab Riyadhus Shalihin. Niku ana hadis sing ngendikake irhamu mautakum. Dasar mangke nek cara ulama-ulama sepuh kula niku maune kelingan gek tunggal wekdal diundang kon melu ngrungokke pengajian nonggon peringatan Khol Thoriqoh Qadiriyah teng dusun kula. Kula diundang. Lah terus ingkang paring dawuh menika kyainipun Mursyid Thoriqohne sepuh Mbah Kyai Dahlan Klontong. Ah niku mandang wis ngaji kathah nika kok njur ngejak maca selawat nganggo singiran. Singirane niku tak rungokke niku kula nganti sepriki tekan sing kelingan. Saben malam Jumat wong neng kubur tilik ngomah niki. Ah seperlune apa? Jaluk wacan ora ketung sak kalimah. Jaluk kiriman wacan Quran ora ketung sak kalimah. Niku lek ngendika ngene Mbah Kyai ngoten. Kula tak pikir ndak iya ya. Tak ulah alik. Sareng sampun rampung pengajian kula wangsul. Kula niku buka-buka kitab naminipun I'anatut Thalibin. Kepanggih nawon kitab I'anatut Thalibin niku juz loro. Niku pancen ana pengendikan. Dadi nek malam Jumat niku roh wong mati niku tilik ngomah. Dadi awet lebar asar dina Kamis niku roh niku pun siap nang latar, Pak. Mun siap nang latar. Nang dalem sing dinggoni nalika urip. Mangke anggere wis manjing wektu maghrib, deng niku roh niki mantik nang lawangan bengok. Ya ahli wa ya aqribi kuntu fi sijnin tawilin wa isnin sadid farhamuni qabla an takunu mislini. Ruwenya cara jawane, he kerabatku, he ahliku, aku iki nang buwenan sing suwe mangsane, gedung buwenane kuat, aku ora iso metu saka kono. Mbok iya kowe kabeh padha melasana karo aku sadurunge kowe kabeh dadi kaya aku. Niki roh niku lek sambat-sambat ngoten. Ming alhamdulillah kula sampean ki lek ora krungu. Leres napa mboten? Sapa sing wis tau krungu sambate ngoten niku? Aku umpama krungu sampean melu mati kok niku. Niki mandang wis disambati ngono. Nyatane keluarga ora berbuat apa-apa. Lebar maghrib ki ora yasinan ora tahlil, malah dolanan HP. Niki ditunggu karo roh niki. Mangke nek wis bengi kira-kira arep jam 12 niki muni malih. Ya man sakana buyutana wala bisusiyabana hal minkum min ahadin yadhkuruni. He anak putu sing nganggoni omah tinggalanku, sing nganggo pakaian bekas pakaianku, sing maculi sawah tinggalanku, sing ngedol tegal. Ya ana ora Kang? Sing ngedol tegal tinggalane wong tuane ana ora? Sing ketuku miyuyane kae. Ah. Mula niku lengheke hal minkum min ahadin yadhkurun. Apa ana antaraning kowe kabeh sing do kelingan karo aku? Niki roh anggenipun sambat-sambat.
kok nganti tekan subuhe dina Jumat ora berbuat apa-apa keluarga niki. Roh niki tasih nenggu. Nganti tekan sedina Jumat niku saya nunggu, mbok menawa engko lebar jemuah do gelem tahlil. Alah, medun jemuahan ora tahlil, malah terus jikuk pacul bablas nang sawah. Niki mangke nek ampun manjing asar dina Jumat, roh niki nembe wangsul dateng papan panggenan kumpulipun roh karo glendengan. Upama aku keiso bali dul, omah sawah tinggalanku tak jaluk bali mning ngono kan. Niki roh niku lek glendengan kok ngoten. Lah mula kula panjenengan daya monggo. Sing kagungan tiang sepuh kakung putri khususipun kang sampun sedo, kula panjenengan sebagai putra paling ora pendak malam Jumat ki aja lali do kekirim karo bapak ibune. Wong kekirim ki ya ora kudu akeh kok. Lah nek sing paling utama ne ya diwacake Quran sak katame niku paling utama. Anak ora kuat, ayo surat Yasin wis mending lah. Malam Jumat diwacake surat Yasin. Ming nuwun sewu Pak, tak ene pengertian. Nek kula sampean ngirim wong mati diwacake surat Yasin, diwacake ayat Quran, niki sak lebare rampung maca ayat Quran, niki kudu ana donga kirim. Nek ora dianani donga kirim mboten tekan. Niki menurut pendapatnya Imam Syafi'i. Sing ditulis dengan kitab Ikna juz loro Kurasan Akhir. Dibuka nek ora ngandel. Niki Imam Syafi'i dawuh, nek ngirim wong mati diwacake ayat Quran, iki sak lebare rampung maca ayat Quran kudu ana donga kirim. Lah donga kirim iki sing paling utama cara Arab. Wong donga iki sing paling apik ya bahasa Arab. Ning kepepete ora iso cara Arab, lek donga teko cara Jawa angsal Kang. Bar maca Yasin rampung terus donga, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, ya Allah Gusti, anggen kula maca surat Yasin mugi ganjaranipun yang paringaken dateng bapak biung kula ingkang sampun sami bongko. Upama kuwi ya. Niku kenging teko ngoten niku. Donga cara Jawa ini diawali nganggo selawat, ditutup nganggo selawat, ngendikane Kanjeng Nabi tetap ditompo karo Allah Subhanahu wa taala. Paham, Pak? Jadi pendak malam Jumat niku nek ndek wong tuwa wis mati, aja nganti dilalekake. Wong pendak malam Jumat iki tilik ngomah. Ya. Paham lah, Mboten? Anek bisa diwacae Quran, ora ya diwacake surat Yasin. Wah, surat Yasin kepanjangan, ayo surat Ikhlas. Surat Ikhlas dereng apal. Upamane guru ngapal surat Ikhlas saya teko panjen kuwi panjen wis mangsane wacake surat Ikhlas. Wong Islam kok surat Ikhlas ora apal iki panjen wis mangsane wacake surat. Nggih. Niki lah para rawuh. Mila monggo wonten ing pengetan haulipun Al-Maghfur lah Simbah Kiai Tulhah menika. Muga-muga Allah maringaken pambuka dateng manah kula panjenengan sedaya. Bisa ati kula panjenengan niki bisa kelingan maring ananing pati. Bab wong urip niku nek ora tau kelingan patine mesti tindakane saya mboten garuan. Nek kelingan mati niki njur ora patekno nemen dadi ana reme. Cara wong golek bondo niku anggar kelingan mati ora patek gas-gasan kok Kang. Nah, anggere ora kelingan mati kepengine mengsuke ha wis. Awan ora ngerti awan, bengi ora ngerti bengi, kadang-kadang nerjang-nerjang sing ora oleh ya teko diolehke. Niki nek saking senenge karo bondo ora kelingan karo pati. Nek kelingan kalian pati, insyaallah ana reme. Sembarang temindakno bakal ana reme. Kula niku njur kelingan hadisi Kanjeng Nabi ingkang ngendikaken yat ba'ul mayyita salatun fayarji'u ithnani wa yabqa wahid yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu.
Kanjeng Nabi dawuh sing bakal ngiringake wong mati. Kula sampean mati niki sing sengal miringke benjang wonten 3, Pak. Apa? Siji bondo. Loro keluarga. Nomor 3 amal. Ning sing jenengane bondo karo keluarga niki balik mintekan ngarepan ruangan kubur. Balik. Contone kerendo sak lurupe ora melu dipendem. Dibeta wangsul napa dipendem. Niku bondo. Anak putu ya mentekan ngarep lawangan ruangan kubur. Ora bakal anak putu gelem melu mendem nang jero ruangan. Leres mboten? Sing tetep ngancani tiang pecah niku wayap o amalu. Amale ini sing bakal ngancani. Iman iku amal apik, iman iku amal Allah, tetep ngancani mayit nih nganti tekan sowan nang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Mula monggo kita sareng-sareng seko sithik lumpuk-lumpuk amal sing arep gesangu mangkih nek kula sampean sak wanci-wanci ditimbali ngadep sowan nang ngersane Gusti Allah. Wong sangupati niku tak pikir-pikir mboten sah kathah-kathah wernane kok. Nek jar kula sangune nek kepengin slamet ki namung kalih kok. Apa? Siji iman, loro amal soleh. Wong mati ki anggar tetep imane, sangune amal soleh beres kan. Wes nang kuburan bakal bunga padang jembar kubure. Ane mbok yo bandane akeh, modar ora gawa kok. Leres nang mboten. Walah gawe omah nganti entek perang-perang miliar. Tuku kendaraan regane apik. Mandang mati, ayo wis. Kira-kira montore gawe nang luwangan barengan. Ya tinggal. Angene sing ditinggali bondo iki iso nanjake. Iso dadi celengane sing mati. Ana sing ditinggali bondo iki nanjake ora bener. Montore malah didol. Kemain, awes kono nong kubur tambah kampleng ya malaikat niku. Niki lah para rawuh sedaya. Saking menika monggo kanthi pengetan haulipun Mbah Kiai Tulha, kula nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala, muga-muga ati kula panjenengan sedaya dibuka dening Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dados ati sing bisa padhang lan bisa krasan dinggoni iman. Bab kula nek matur iman niku dadi deg-degan nih Kang. Estu Kanjeng Nabi niku lek ngendika al-imanu hahuna. Al-imanu hahuna. Kanjeng Nabi ngendika iki karo nunjukke nganggo penuding teng dodho kiwa. Al-imanu hahuna. Iman iki karo Allah dipapake teng ati kula sampean kabeh. Teng ati. Tur imane dipapake teng ati ora kok ya terus gogok. Gogok makro mboten lunga teko ya Kang. Culat-culut. Mboten terus gogok. Ha kok ngoten? Ha wong Kanjeng Nabi dawuh kok. La yasriku sariku hina yasriku wa huwa mukmin. Wala yazni zani aina yazni wa huwa mukmin. Kasarane tembung menungso yo ora kelakon nglakoni maksiat selagine atine kenggonan iman. Jadi nek kula pelayan pas maksiat kae imane lunga saka ati lho Kang. Paham mboten? Nek do ngaji ngoten insyaallah imane anteng. Ning kok mungkur saka kene gak tekan dalan kono kae kadang imane wis lunga. Ha kok ngoten? Ha wong njero glendeng kok. Nek gelendeng niku maksiat napa mboten? Bali nang dalan kok takon karo sapa Kang dhewe jono ora mangkat wah tergelendeng jono. Lah niki maksiat. Nalika gelendeng niki iman niki lunga saka ati kula sampean. Aku pas gelendeng iki sambar meledek mati insyaallah bi ghairi hisab. Lek mlebu neraka kuwi lho Kang. Ha wong mati ora nggawa iman mosok panggang ke swarga swargane sapa? Niki angele njogo iman niku teng mriku niku. Mula kula panjenengan saya niki monggo lah imane dijogo supaya
apa atine dijaga supaya iman iki kerasan manggon nenggone ati. Nek kula kelingan dawuhe Rama Kyai Sirat, Mbah Kyai Sirat Romagung. Nek saben lebar salat perdu limang wektu. Kapan wis assalamualaikum warahmatullah as'alukal fauza bil jannah. Assalamualaikum warahmatullah as'alukan najata minan nar wal afwa indal isab. Sak durunge maca istighfar niku Mbah Kyai dawuh kon syukur nikmate iman ngucap alhamdulillahi ala nikmatil iman. Ora ketung ming sepisan. Saben lebar salat fardhu limang wektu salam kok gelem ngucap alhamdulillah ala nikmatil iman. Mbah Kyai dawuh mati sak mongso-mongso. Wong ge arek diparingi mati sing tetep imane. Mergo mensyukuri dateng nikmatipun iman. Saking menika monggo ditrateni. Kong ngono barang kuwi nek ora ditrateni kaya tukang ngoyak sing gedhe-gedhe ya nek kecandhak. Nggih ngoten. Lah niki kaya ngeten iki perlu ditrateni. Ketoke sepele, tapi niku nek Gusti Allah ngijabahi dados lantaran bejanipun kula panjenengan sedaya. Kula niki ngene ngrungokke ngaji Mbah Kyai Sirat niku awet rada alit kok kula biyen cok dijaki kali simbah kula ping griyane mlampah metu giren anu liwat kertek sasak mlaku saking geger tekan Payaman niku. Kula niku kathah nyelengi ngendikane Mbah Kyai Sirat niku lha dikathah Mbah Kyai Sirat niku nek cara kula ngarani ulama yang tidak ada duanya. Sale bareng Mbah Kyai Sirat ki urung ketok tukul kiai sing kaya Mbah Sirat. Masya Allah, jembare nek dimaturi bab hukum niku ora tahu kesulitan, ora tahu nolak, tur lek paring jawaban ki sing takon kok teko lega. Lega mudeng. Wong kula nate dipun ngendikani kalian Ustaz Sagaf. Wonten tiyang niku matur kali Mbah Kyai Sirat. Rama badhe matur apa nyawa niku lanang napa wedok. Jajal sing ditakoni niku nyawa lanang apa wedok. Iki nek cara kula wis mumet kok arek jawab kok. Ning Mbah Kyai Sirat niku kok sekeca sanget hak ndoke lanang apa wedok. Mitu kok muni ngono kuwi. Niku tiyange kok wis mudeng to. Ora dijawab muni lanang apa wedok. Hak ndoke lanang apa wedok. Niki tiyange mudeng. Nek ngono nyawa ki ora lanang ora wedok wong ndok ki ora ono titenane lanang wedok. Niki Mbah Kyai Sirat, masyaallah. Kula jan sanget-sanget kemutan. Lah nek kiai saiki sing koyo Mbah Kyai Sirat jembare wah ora ono. Wong wonten kula niku gatas derek naminipun Pak Gede Kiai Badawi. Lenggahe nang Kauman Megelang. Gadah putra kakung namine Mas Khalil Badawi. Lah Pak Gede Kiai Badawi niku ya kiai tur wirai. Tiang Magersari niku ana wong Islam ning cok gaweane ngobor kodhok ngono lho. Pakaryane ngobor kodhok. Wah niku kalih Pak Gede Kiai Badawi didukani. Wah jan didukani entek-enteng. Dikandani kon leren ning tiyang niku mboten purun. Wong panjang pekaryane aku iki kok kon leren mangan apa sinan pun dukani malih wis aku saiki tak matur karo Rama Agung nek panjang Rama Agung ke ora pareng aku ya tak manut karo Mas Kyai Badawi. Akhiripun tiang ini sowan Mbah Kyai Sirat matur Rama badhe matur apa kula niku wongsal wangsul didukani kalian Mas Kyai Badawi leco ngobor kodok estunipun ngobor kodok no angsal no pemboten. Mbah Sirat pripun lek jawab oleh wong ke sana aliko ngarepe Mbah Kyai Sirat muni onde ini Mas Kyai Badawi kok ngelarang Mbah Sirat kaya pareng. Terus Mbah Kyai Sirat dangu sakwise dobor kodok kuwi mbok kapake lajeng kula cepeng Rama. Sakwise dicekel kula wadahi, sakwise wadahi
kula sadi Mbah Kiai lek ngendika nek lek ngobor oleh sing ora oleh ki lek nyekel karo lek ngedol. Mula terusno lek ngobor kodhok ning aja dicekel. Niku leren to ora tau ngobor. Dadah, Mbah Kiai ki sing ngono angel lho kan. Masyaallah. Dadi termasuk karomah Mbah Kiai Syarto ngantos dumugi Sumatera. Ya termasuk Mbah Kiai Tulhapamona karomahipun nggih tentu wonten. Mila saking menika monggo. Muga-muga angin kula punya denten nggih menika hormat haulipun Mbah Kiai Tulhah pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala lumantar ngahauli Mbah Kiai Tulhah. Lan muga-muga Pak Bustoyo sasampunipun kita menawa menderek hormat haulipun muga-muga winjang wonten ing akhirat dikersake Allah bisa kumpul dadi siji karo para ulama terutama karo Mbah Kiai Tulhah. Allahumma amin. Kula sampun gadah keyakinan menungso yang gerenong akhirat kok dikumpulke dadi siji karo ulama bakal selamat saka siksane Allah Subhanahu wa taala. Kita terus mboten niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi le dawuh ittabiul ulama kowe padha ndoro ulama. Bangsal kula penjan panjen lenderek tekan atine ora ingkar karo ulama kuto mangkih nang akhirat karo Allah tetep arep dipapakake ana ing papan-papan ingkang mulya. Allahumma amin. Bapak Ibu lan para rawuh. Mbok bilih namung ngaten ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Awit kula menawi cekap wekdalipun tasih gadah tanggungan ngaji selapanan NU MWC tempuran wekdalipun nggih sak niki-niki. Mila muga-muga sedaya dipun paring ana berkahi Allah, diparing ana kemanfaatan awit donya ngantos akhirat. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Kita pungkasi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal Alamin, Allahumma la tadda' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala makruban illa nafasta wala daynan illa qadaita wala maridun illa shafaita wala ghaiban illa radadta wala taliba ilmin wa khairin illa anta wala asiran illa yasarta wala sa'ilan illa ajabta wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha wa yassartaha fayassir umurana wasrah sudurana wa nawwir qulubana waqtim bisolihati a'malana. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bisolihin ghairu khazaya wala maftunin. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana akhtim lana bil khairat bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.